apa? Arep mangan. Mangan? Sing ana nang kene. Sing arep pangan sapa? Ya aku. Lho. Pak kok kowe kan mbok bingung terus. Mosok pangan pangan. Piye to iki to? Iku sing kok apa? Eh masak tek kok. Kowe manggon nang kene. Yo. Ha. Kowe mau kandha. Yo. Sing liwat kene wae dipangan. Yo. Dipangan. Lah yo sapa? Yo kowe mau. Lah yo sapa? Kowe. Lah yo kowe iki sapa? Aku pendek wae yo. Lah sing mbok pangan sapa? Yo aku. Lah iya. Anjo!
iso mangan iki kabeh. Nah. Yo ngoten. Kudu sik. Siap, siap. Ayo, sik. Sing menang apa sing kalah iki, Gus? Sing kalah. Iso mangan siji loro tur papat. Wasiti, Truk. Tak wasiti. Kapan iki? Heh. Kapan saiki? Taun ngarep. Loh. Pamer mangane saiki yo. Salaman sih, salaman sih. Heh. Salaman, salaman. Yo. Nah. Hi, pergi siap. Eh? Siap, siap. Jotos-jotosan. Oh iya. Oke. Ora salaman, ora salaman. Oh iya. Kosik-kosik. Sik, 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 sabar-sabar. Yo. Wes. Ji. Ro, lu. Tenangan no, Bos. Ji, ro, lu. Yo. Iki mau peraturane piye? Heh? Peraturane sing menang. Sing menang entuk mangan iki. Oh iya. Hmm. Yo. Ji. Ronde sik, ronde ke satu. Renek, yo, lek, mubeng. Bang, ronde satu, oke. Ya, roto. Ronde satu. Ya. Dimulai, di. Di, rolu. Yo. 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 Ojo, kak. Ojo, itu makanan, oke. Oh, terus. Ojo, ini sini. Dah jos. Cepet cepet. Ayo. Ronde loro, ronde loro. Hei. Ronde loro. Ronde loro. Oke, oke. Ayo le. Ayo ayo ayo. Ayo ayo ayo. Ji, ro, ro. Lu. Yo, ndi wong iki? Ayo maju. Wis njodo ayo ae. Yo. Dulur beda. Eh, nek tak.
Ora jenggelek. Jenggelek. Eh jenggelek le. Oh. Eh jenggelek. Kayane kok turu. Dek tak meneh. Dek tak meneh. Tengil tengil. Tengil tengil. Kok ora kok mek-mek kuwi. Tengil tengil. Mantan anyar lo. Siapa? Kae. Tengil tengil tengil. Tengil tengil tengil. Eh wes. Kepen anu. Ajeng jelek. Yo jelek. Tengil tengil. Samirono
pot coba yusi anmak kulingan lihimbo. Permati Balisio sopo siro sakaro